وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Jamaah salat Isya, kalau jenengan salat witir, kalau jenengan salat tarawih salat witir, rahimakumullah, yang kita sembahkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semoga yang sepeda boten kesupen kita tansah ngata-ngatai syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan tansah pada kegiatan umat kita sedaya dumugi wekdal menika dumugi dinten ingkang kaping kita nih Pak 12 nggih, malam ke-13 nggih. Alhamdulillah hampir setengah Pak nggih. Hampir setengah kita sampun memasuki bulan suci Ramadan nggih. Mboten kraos sampun hampir setengahipun nggih. Samangke tiba-tiba kita sampun meninggalkan bulan suci Ramadan menika. Pramila Bapak Ibu sedaya, jika kesempatan ingkang ageng ampun ngantos kesempatan ingkang luar biasa menika kita sia-siakan utawi ampun ngantos kirang maksimal nggih. Dados semoga kita maksimalaken wekdal ingkang singkat menika ayyam ma'dudat menika hari-hari yang terbatas jumlahipun nggih. Terbatas kesempatan langka ingkang Allah Subhanahu wa taala paringake kepada kita sedaya sebatas kita saged mempalaken bekal ingkang kathah. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah, tentunipun berbicara tentang bekal, bekal kita menuju negeri akhirat samangke kados menapa ingkang sampun Allah ngendikaken wonten ing salah satunggalipun ayat, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekallah kalian karena sebaik-baik bekal menika adalah ketakwaan. Dados Bapak Ibu sedaya, ingkang kita bertahaken anggenipun kita menuju dumateng Allah Subhanahu wa taala, menuju negeri akhirat samangke inggih menika napa? Ketakwaan kita Bapak Ibu. Keimanan dan ketakwaan kita nikalah sebaik-baik bekal ingkang saged nyelametaken kita sedaya saking huru-hara hari kiamat, saking beratipun perjalanan napa dari dipun bangkitaken seorang manusia menuju padang mahsyar dan menuju menanti pengadilan Allah Subhanahu wa taala menika inggih menika ketakwaan. Nggih, ketakwaan. Alhamdulillah Bapak Ibu, niki karunia Allah ingkang besar. Allah paring kita setunggal bulan di antara 12 bulan menika wonten ingkang naminipun bulan Ramadan menika saestu karunia Allah Subhanahu wa taala. Lan kita mangertosi Bapak Ibu bahwa bilih hikmah utawi tujuan nggih saking bulan Ramadan menika kados menapa ingkang sampun sering dipun sampaikan para khotib nggih. Ini kan apa? La'allakum tattaqun, supados bertakwa. Dados nika dados bulan tarbiyah, di bulan Ramadan nika bulan tarbiyah kagem kita sedaya supados kita mendapatkan ketakwaan, supados ketakwaan menika tumbuh dalam diri kita, supados kita menika nggadahi bekal, ngempalaken bekal menuju Allah Subhanahu wa taala. Tentu menika karunia Allah Subhanahu wa taala ingkang luar biasa. Terus kita usahakan Bapak Ibu sedaya sasampunipun kita medal saking bulan Ramadan menika kita menjadi insan ingkang langkung sae, insan ingkang bertakwa, muttaqin nggih, ingkang muttaqin. Alhamdulillah Bapak Ibu sedaya siang kita saestu kita maksimalkan siang kita napa kanthi jalani kanthi saestu sepatus hikmah siang menika tercapai dalam diri kita. Dados napa yang ingkang bertakwa. Para jamaah rahimakumullah, salawatipun selawat dan salam ditansah tercurahkan kepada Rasulullah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teman keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, para tabi'in dan saya kaum muslimin dumugi yaumil qiyamah sama iki. Para jamaah rahimakumullah, sekedhik wonten ing kesempatan ingkang singkat menika kula badhe ngaturaken salah setunggal ayat Allah Subhanahu wa taala wonten surat Fatir, ayat ingkang kaping 3 kali. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Tsumma awratnal kitaba alladziina istafaina min ibadina."
faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat bi idznillah dzalika huwal fadlul kabir. Ini kok ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala mengenai surat Fatir. Apa yang Allah ngendikan? Allah ngendikan tsumma awrasnal kitab. Kemudian kami wariskan, kami berikan Alkitab, yaitu Al-Qur'an menika. Alladzina astafaina min ibadina. Yang menika dumateng tiang-tiang ingkang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Terus Al-Qur'an menika kitab ingkang dipunturunaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng Nabi terakhir ingkang boten Nabi malih sasampunipun Nabi Muhammad menika, dan Al-Qur'an menika dados kitab penutup sedaya kitab ingkang Allah turunaken menika. Allah turunaken dumateng tiang-tiang ingkang sampun Allah pilih. Atasipun napa Bapak Ibu sedaya? Al-Qur'an menika boten sedaya manungsa menika saged menerima. Nggih, padahal niku hudal linnas. Al-Qur'an menika menawi kita bikak wonten ing surat nomor kalih. Nggih. Napa niku hudal linnas. Petunjuk kagem sedaya manungsa. Tapi ternyata boten sedaya manungsa menika saged menerima petunjuk. Tidak bisa menerima Al-Qur'an menika. Nggih, pramila Allah pilih di antara manungsa ingkang wonten ing alam dunia menika, Allah pilih di antara sebagian mereka untuk bisa menerima Al-Qur'an menika, mengimani Al-Qur'an menika. Dados singkat katanipun menika inggih menika tiyang-tiyang ingkang beriman, ingkang purun menerima Al-Qur'an menika. Tetapi ternyata Bapak Ibu, wonten ing ayat menika ugi Allah jelasaken di antara tiang-tiang ingkang beriman menika ternyata ugi tasih terbagi-bagi menjadi beberapa golongan Bapak Ibu. Nggih. Tiang ingkang menerima Al-Qur'an kemawon wonten beberapa tingkatan. Tidak satu tingkatan. Allah ngendika ayat menika, faminhum zalimun li nafsi. Di antara mereka wonten ingkang golongan zalimun li nafsi. Golongan ingkang menganiaya diri sendiri, berbuat aniaya terhadap dirinya sendiri. Kanthi napa aniaya menika? Kanthi menyelisih ayat-ayat Al-Qur'an itu sendiri. Secara umum piyambakipun menerima, mengimani, percaya Al-Qur'an menika kalamullah. Al-Qur'an menika firman Allah, kitabipun umat muslim nika percaya. Tapi napa kathah perbuatan-perbuatanipun ingkang menyelisih Al-Qur'an, kathah maksiat ingkang dipun tindakaken. Zina dipun tindakaken, minum-minuman keras dipun tindakaken, apa malih? Riba dipun makan, dipun tindakaken, lan sedaya dosa-dosa besar dipun tindakaken. Nika napa golongan pertama, nggih, tiyang ingkang menerima Al-Qur'an, beriman dumateng Al-Qur'an, tetapi berbuat aniaya terhadap dirinya sendiri. Kanthi kala perbuatan-perbuatan maksiat ingkang menyelisih Al-Qur'an. Kata kewajiban-kewajiban ingkang dipun tilar. Misalipun menawi siam nggih boten tumut siam. Menawi salat nggih kadang boten lan sak pirutipun. Kata kewajiban ingkang dipun tilaraken nika golongan zalimun li nafsi. Tasih beriman dumateng Al-Qur'an tapi dereng mampu mengikuti syariat Islam dari kata maksiatipun. Nika golongan pertama. Salajengipun Allah ngendika wa minhum muqtasid. Lan di antara mereka, di antara tiyang ingkang mau beriman, menerima Alkitab, menerima Al-Qur'an menika wonten golongan ingkang muqtasid, pertengahan Bapak Ibu. Pertengahan. Nggih. Pertengahan menika maksudipun dos pundi? Ya menika golongan ingkang melaksanakan sedaya kewajiban. Sedaya kewajiban dipun tindakaken, tetapi piyambakipun hanya menyukupkan kewajiban kemawon. Boten nindakaken sunah-sunahipun. Nggih. Ibadah nafilahipun dipun tilar. Piyambakipun boten kemar dosa besar, boten nindakaken zina, boten nindakaken membunuh tiyang, boten. Nah nika golongan muqtasid, pertengahan. Nika tasih aman Bapak Ibu. Nggih. Dan terus nomor kalih golonganipun tiyang ingkang melaksanakan sedaya kewajiban, boten dipun tinggalaken setunggal pun kewajiban yang ia mampu lakukan. Kemudian ugi piyambakipun boten menyelisih Al-Qur'an. Dalam hal napa maksiat ingkang termasuk dosa besar boten dipun tindakaken.
Nah ini kok golongan muktasid. Selajengipun Allah ngendika wa minhum sabiqun bil khairat. Sabiqun bil khairat. Di antara mereka yang mampu, yang mau menerima Al-Qur'an sebagai kitab Allah, jadi apa? Wonten ingkang sabiqun bil khairat, yang bersegera dalam kebaikan. Yes, bersegera dalam kebaikan. Kewajiban dipun tindakaken sedaya lan boten nyekapaken kewajiban kemawon. Golongan mereka selalu bersegera melakukan ibadah-ibadah sunnah. Menawi misalnya pun tidak datang masjid, dia sholat tahiyatul masjid, utawi qobliyah, ba'diyah, lan ibadah-ibadah sunnah saja dipun tinggal tidak akan. Jika golongan sabiqun bil khairat, ketika ada peluang kebaikan langsung disambut. Ini jamaah pengajian kira tahibur langsung satset. Nah ini kok golongan sabiqun bil khairat. Ini kita dalipun doyong meskipun boten wonten perintah sepatas beneraken langsung beneraken. Ini kok sabiqun bil khairat. Nah pramila Bapak Ibu, ternyata golongan utawi tiang-tiang ingkang purun menerima Al-Qur'an, yang purun mengimani Al-Qur'an menika ternyata pun terbagi menjadi 3 golongan kalau nggih. Wonten napa kalau zalim wal nafsi, golongan ingkang tasih berbuat aniaya terhadap dirinya sendiri kanthi maksiat dan penyelewengan terhadap Al-Qur'an dan sahabat, tapi masih tergolong sebagai tiang ingkang beriman. Nggih. Lajeng wonten menawi istilah imanipun nika golongan tiang ingkang hanya mempunyai aslul iman. Pokok imanipun wonten, tetapi masih banyak dosa-dosa besaripun. Nggih. Istilah sanes pun sama nggih wonten istilah fajir. Nggih. Lan sakderepipun fasid nggih. Lajeng wonten napa golongan muktasid, pertengahan ingkang nyekapaken kanthi kewajiban-kewajiban kemawon. Ya. Sementara sunnah-sunnahipun banyak yang ditinggalkan. Kemudian golongan ketiga, golongan terbaik di antara 3 golongan menika inggih apa? Sabiqun bil khairat, golongan yang selalu bersegera di dalam melakukan kebaikan. Nah ini kalau golongan yang gadai iman al-kamil, iman yang sempurna. Ya, pramila Bapak Ibu sedaya, kita sudah pahami diri kita wonten ing golongan keberapa. Sehingga kita bisa meningkatkan Bapak Ibu. Ya, menawi kita mendapati diri kita tasih di golongan zalim wal nafsi, tasih golongan yang berbuat aniaya, semoga kita sami-sami menyelamatkan diri kita tingkatkan minimal pun saged berpindah ke golongan kedua rumiyin, muktasid. Ya, kita lengkapi kewajiban-kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala wajibaken kepada kita sedaya. Menawi kita sampun saged naik kepada golongan kedua, naik malih dumateng golongan yang paling tinggi. Ya menika apa? Sabiqun bil khairat. Dan ini menika dengan proses. Boten saged yang menika langsung ujug-ujug napa sampai pada derajat sabiqun bil khairat. Pasti dengan proses sedikit demi sedikit. Kan seorang muslim itu sudah saling bantu membantu dengan saudara muslim pun. Menawi kita dapat sejarah kita kok tasih di golongan yang paling rendah, ampun ditelantarkan, ampun diejek, tapi nopo kita rangkul, kita bawa mereka menuju posisi yang paling baik dalam agama kita. Ya, terus nopo sabiqun bil khairat. Tentunya nanti proses ingkang panjang Bapak Ibu. Menawi kita dapati diri kita dalam posisi utawi golongan ingkang nomor kalih kita tingkatkan. Utawi kita mendapati diri kita sampun wonten ing golongan ingkang paling sae, yang menika sabiqun bil khairat, kita pertahankan. Jelas Bapak Ibu, wonten beberapa tanda ya, supaya kita saged mengetahui bagaimana kekuatan iman kita. Ya, apakah kita nggak ada keimanan seperti golongan sabiqun bil khairat kalau yang bersegera dalam kebaikan, utawi kita tasih wonten ing golongan muktasid, pertengahan utawi paling nyadar.
Nah ini kan beberapa perkawis ingkang saged kita gunakan untuk sebagai tolak ukur apakah kita sudah memiliki iman ingkang kiat. Di antara tanda itu pun apa? Iltizamu syar'illah. Ya. Yang menika menawi gadai iktikad, gadai napa sikap iltizam berpegang teguh terhadap syariat Islam. Ya, atasipun pun berusaha dalam kehidupan menika supados saged melaksanakan syariat Islam. Contohipun nggih, Allah paling dawuh supados salat nggih pun setiap kali datang waktu salat berusaha untuk nindakaken salat, zakat, siam lan sedaya syariat Allah Subhanahu wa taala. Pun gadai ghirah, semangat, keinginan untuk melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala nika pertanda pun gadai keimanan ingkang kiat. Ya, pramila Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na." Ya. Bahwa sesungguhnya ucapan orang-orang beriman nalika du'u ila Allah, diajak dumateng Allah lan Rasulipun, maka hendaknya napa? Mengucapkan sami'na wa ata'na. Boten pilihan sanes. Kecoba napa kami mendengar dan kami mentaatinya. Kami bakal nindakaken apa yang Allah Subhanahu wa taala dawuhaken, meskipun terkadang kita mendapati diri kita boten gadai kemampuan. Nah, nika perkara sanesipun. Ini kan baku kita gadai keinginan supados nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ya wong dene samangke di perjalanan ternyata kita tidak mampu. Nika perkara lain. Ya, nika tanda ingkang sepindah. Terus seorang mereka menggadai semangat ghirah, keinginan kuat supados saged menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan menika. Menika dados alamat utawi tanda napa kiatipun iman seseorang. Ingkang nomor kalih, ya menika napa? Ta'alluqul qalbi billah. Ya menika manahipun senantiasa terhubung, terkait, terkoneksi kalian Allah Subhanahu wa taala dalam segala kondisi. Misalnya pun apa? Kita mendapatkan kenikmatan. Ingkang sepindah kita terbetik dalam mana kita apa? Bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Segera menyadari nikmat menika asalipun saking Allah. Wa ma bikum min nikmatin fa min Allah. Nikmat apapun yang kalian rasakan itu datangnya dari Allah. Nikmat yang ingkang gadai ta'alluq, koneksi dumateng Allah Subhanahu wa taala, nalika mendapatkan kebaikan langsung menyadari kebaikan menika saking Allah, sehingga tidak menumbuhkan sikap sombong, congkak. Wah, aku itu kalau ini karena saya pintar. Nah, itu sombong. Karena saya lihai dalam berdagang. Meskipun kita punya kemampuan dalam berdagang, tapi sejatinya rezeki mereka datang pun saking Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena kepandaian kita, tapi karena kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini contohipun. Tetapi menawi kita nalika dipun paringi ujian, cobaan, musibah misalipun. Sami seorang muslim nalika menghadapi kondisi menika, kondisi ingkang seperti musibah menika, yang pertama kali terbetik oleh manahipun apa? Sami ta'alluq billah, koneksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketahipun apa? Mengembalikan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki takdiripun Allah. Pasti Allah paring jalan keluar. Niki pasti ada hikmah ingkang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Kembalikan semua itu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Segala kondisi ingkang kita lewati, ingkang kita hadapi menika semakin menambah kebalipun iman kita. Kebaikan atau keburukan sama, semuanya ujian. Pramila apa? Entah itu kebaikan yang kita terima, entah itu keburukan yang kita hadapi, semua itu hendakipun apa? Dados penebal iman kita. Dados penguat iman kita. Nah, itu diantara ciri-ciri kuatipun iman seseorang. Allah ngendika alaihissallahu bika bin abadah. Bukankah Allah menika sampun mencukupi hamba-hambanipun? Niki firman Allah. Allah berjanji bakal mencukupi semua kebutuhan hamba-hambanipun. Segala kondisi yang dihadapi, Allah telah menyediakan apa yang dipun bertahankan. Apapun itu Bapak Ibu. Meskipun nak samangke jalanipun kanthi napa dipun datangkan kaum muslimin sanesipun lansak fitur-fitur dengan rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala, pramila nika kita yakini. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
akan diberikan jalan keluar akan tiang-tiang yang bertakwa. Ugi Allah paling rezeki dari jalan yang buatan dipun sangka-sangka. Nah ini kalau napa di antara ciri tiang menikah nggak ada keimanan ingkang kiat setunggal malih. Sebenarnya kakak ciri-ciri ini pun, tapi kita cakapkan tiga kemauan. Ingkang nomor 3 gimana kenapa? Yang wasawi si syaitan. Yang ingkang gadai iman ingkang kuat menika nalika wonten setan datang kemudian membisikkan wonten ing dadanipun segera napa? Segera menolaknya. Segera boten mengikutinya. Menawi tiyang ingkang lemah imanipun nalika dipun bisikin setan dengan sesuatu yang bertentangan dengan syariat Islam, pun gampang sekali untuk mengikuti bisikan-bisikan setan menika. Menawi tiyang ingkang beriman menyadari, oh ini adalah bisikan setan ingkang ngajak kita bakal menuju kesesatan. Padahal niku napa? Kedah dipun boten dipun ikuti. Menyadari lan menolak bisikan-bisikan setan menika. Lalu Rasulullah SAW ngendika nalika setan datang mendatangkan keraguan-keraguan dalam diri kita, dalam mana kita Allah ngendika apa? Qul amantu billahi wa rasulih. Katakan amantu billah, aku beriman kepada Allah dan Rasulipun. Supados napa? Menghilangkan keraguan-keraguan yang dipun datangkan setan. Setan itu selalu membisikkan sesuatu tentang Allah. Allah ini mboten adil bisalipun. Datang ketika kita diujikan di musibah, setan datang membisikkan Allah mboten adil, Allah mboten sayang dumateng panjenengan misalipun. Maka kita ucapkan dalam diri kita qul amantu billah wa rasulih. Aku beriman dumateng Allah dan Rasulipun untuk menghilangkan keraguan-keraguan yang setan datangkan. Nah ini Bapak Ibu. Terus menawi kita menghadapi berbagai perkara menika, bisikan-bisikan setan menika kemudian kita berupaya menolaknya lan boten mengikuti, niku pertanda iman kita sampun kuat dan kedah kita pertahankan. Terus kita 3 ciri utawi 3 tanda seseorang menika nggak ada keimanan ingkang kuat. Kalau sebutkan secara singkat, ini apa? Beriltizam, memegang teguh syariat Islam, berusaha melaksanakan syariat Islam dalam kehidupan menika. Nomor kali mana pun senantiasa terkoneksi, terhubung kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala kondisi. Yang nomor 3 apa? Menolak bisikan-bisikan syaitan, bukan menuruti bisikan-bisikan syaitan. Menikah para jamaah rahimahullah, seketik yang saya diberatakan di wonten faedahipun, wonten ilmunipun yang sudah kita petik dan kita amalkan. Begitu perkataan kita cekapakan kita di wasan hamdalah dengan alhamdulillah rabbil alamin. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.